tanah mana. Sanalah aku berdiri cari pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Mari kita berseri, Indonesia bersatu. Yo, Kang. Banner bendera kena. Iki yo bendera. Oh, lecet. Di masang bendera burung. Tikon-tikon. Aku. Yo, Yo urung ah. yang ki masang. Aku nambah tekonnya. Yo, wis masang burung. Yo urang ah. Mandul aku bendera. Ya tuku. Aku ra ndek duit. Tak duit. Yo. Kayak ibu ya. Aku ora duit. Lah. Waduh, guys. Tak inggosen aku. Teo. Aja. Wah, ini apa? Ini apa? Ben ini nyango. Aku nang ngendi? Kene ya. Kono. Kene ya. Kono lah, kono. Kono. Ada. Lah. Kayak iki lulus. Iya, aku bendera nanti duit. Ya. Iki utang-utang ketemu ora yo duwe. Ora duwe duit, tapi mangke bareng-bareng kok kono. Terus tak beli mangan. Mangan apa? Mangan Aku nang tai. jurang aku itu. Ya berduit. Masuk mangan potong ya. Oh, mari ini cepat ini, mari ini kelambi. Dari itu mana dari Aku ki wangi. kowe tuh iso duwe bendera kamu ndi? Yo, wong sugih isine ngene nanti bendera Dari wong aku Indonesia. sing ana duit tak tuku. Sini duit. Iki ora melu berjuang masang bendera ora. Ora isin apa? Sebagai warga Indonesia yang baik, masang bendera kaya aku. Aku ora iso duwe bendera. Tuku. Ora duwe duit. Kiriman ada cuma sepeda gue itu didol sepedamu. Beda ini warisan. Alah tuh kan bendera oleh sak renteng-renteng. Ya payu piro lo beda iki? Wong elek koyo ngono beda iki. Terus ditompaki rapungan. Apa bojo apa ditompai? Bojo es kemenyek. Ya ora nyek kok. Tuku bendera kok. Ora enak kok piro lo paling. Yo nyek iki. Ora di duit. Aku Yo iki yo ora duman tak dumong. Yo wong iki anu ae tanggungan bendera. Ya. Akeh 2000 ke 1000 ke 1000. Piye? Tuku abange yo. Ora oleh betul kok ya. Apa yang mau mori karep putih iki? Engko. Yo apa iki samene? Ya duweku ngono lho iki tak nggo mangan lho karepmu. Yo punya ono teh. Yo. tak sahur iso, Ben. Nyauri piye lemu nyauri? Iya. Kamu nyauri piye? Nyauri duit piro ngono. Oh, misalnya 2000 ya gue ngono. 2000. Ya rugi aku. Iki. Oh, kalah. Tambahin Ono yo. Nek tak tembe wat. Iku lah opo lo jangan cai gitu kita. Ah, iki dikeki ora mau. Ya iki syukur tak dibeli. Kayak berarti sini. Ah. Dia ya jolono tapi engko. Dari piye dari KI. Yo. KI itu ora dijuali. Ya aku rugi. 2000 duit, berarti baru duit. Gini. Iya. Pak ya. Gue duitku. Atur nuwun. Wes kene saiki. Yen penak. Ayo masang bendera bareng-bareng ngono.
Lah, emang dinanya apa? Iki kuwi arep Agustus. Mes 17 Agustus itu dimasang bendera. Itu dimasang bendera terang. Wah, Walah. tulasan oh iya. Walah wingi kok gelem viral lho suwe. Walah. Sakit dang aku mau nanti bendera tenan. Terus saya tak melu masang aku. Ya wes, ayo masang bareng kin gunung kono. Iya, kecintaan terhadap ini. Wis, gremes iki. Gemes. Jangan iki gemes. Ayo. Kelon ya. Yo cok melu. Ayo. Wes nggawa. Mana ndi? Ya aku main numpak kok. Aku nyebul iki kok. Lampung penting. Tengah. Yo. Maju. Wah, siap. Ojo nunggu. Lepereng jebule. Pereng. Wis diinjek nih. Ya, awarai. Ya. Masang bendera. Iya. Ngene. Jajar kene. Jajar kene di situ. Ora kene. Di situ kene. Kena. Ada ini aja di ini. Nah, kena aku. Siap nggih? Siap. Bener usah benderamu mundur dandani sik. Oh iya. Wis apik. Bang. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Gerak. Dirgahayu Indonesiaku. Merdeka. Emangnya tahun kepiro to ulang tahun nih? Mas ora gimana? Ke-75. Wah, ya lagi paham Bang. Kali ini nang Kalian nih. Kalian ini. Ternyata lho no. Mang ngene lho. Ora iki kurang apik. Ya. Dirgahayu Indonesiaku. Merdeka.